Wahyu audio dicoba tes cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridwanillah ila hadarat Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadhihi haqulin natang shalai al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya waj'alnil mu'minina amin. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la quwwata illa billah wa ba'da. Hadalan muhtaromin, para alim, para ulama, para kiai, ibu kiai. Wahyu panjenenganipun Ibu Ustazah Titi Kartini SPD MPD ingkang sahabat tazimaken dhateng para sepuh sepuh kasepuhan ingkang tansah kula bektosi pangemban pangabekten Wajah Satria Nagari ingkang estu tinulat ingkang tansah sesanaken ingkang tansah kinurmatan para bapak, para ibu, tamu undangan wonten ing padegahan Kedung Wungu ingkang bagya mulya ingkang tansah kula hormati. Kadang udah tumaruno karang taruna ingkang tansah banggaken ugi boten kata lumpen grup seni Solo Terbana Modern Kasukanada ingkang mijil saking Pencol Karang Tengah Sragen ingkang estu tansah istiqomah agaripun nyiaraken syair-syair Islam ingkang tansah banggaken. Satrimo kepan matur ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Agung awit nikmat sempat sehat ingkang dipun paringaken dalam kalau dados panjenengan saged kalau saged rawuh ndugani undanganipun panjenenganipun Bapak Setyo Budi, Ibu Nuryanti kanthi wilujeng boten wonten ana setunggal punapa amin Allahumma amin. Salatullah salamuhu Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Salatu dan salam ugi katuraken tatabakan dan junjungan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kang tansah kita antu syafaatipun wit ing dunya ngantos dumateng akhirat semoga amin amin Allahumma amin. Para bapak pirawuh sinipun dan ngapunten nglampahi badhe mate sing menggah lampahipun dalipun saking grup seni Solo Terbana Modern Kasukanada wonten dalu kanegahan nderekaken anggenipun hamangkat panjenenganipun Bapak Setyo Budi putra Kolongso ugi suwan kula sakonco tepih saking laladan Pencol Karang Tengah Sragen saged nambahi manfaat barokah kesainan ugi kaberkahan awit lumebaripun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Para lenggah pirawuh sedanipun kasih lenggahan kanthi mardu matikani bekali Sinabi mirsa rasa midhangetaken kula sakanca Kasuka Nada. Memang untuk Anda.
kabar wusnanipun kepareng ngaturaken wilujeng dalu rawuhanipun panjenengan sami wonten dalu katenggahan wonten keluarganipun Bapak Budi kaur wonten padekan mriki dusun Karanganyar, Kecamatan Karanganyar. Mugi estu rawuh panjenengan saged nambahi manfaat barokah kesaenan ugi lajengaken wonten dalu menika ngemoti wekdal sampun tingkap dalu pramila katuraken sair perdana salam pambuka salam ta'aruf saking keluarga ageng kasuka nada Memang untuk Anda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Salam satu kami haturkan kepada Anda sekalian di hari yang menggembirakan. Mari jalin silaturahmi, mengikuti tuntunan Nabi agar kita banyak rezeki dapat ridho ilahi Rabbi. Alhamdulillah sampun katuraken salam ta'aruf salam kenal saking keluarga ageng
grup berbana modern kasu Kanada ingkang mijil saking Pincol Karang Tengah Seragen Kabupaten Seragen Asri. Mugi kanthi salam kenal salam ta'aruf nambahi tambah kenal tambah sayang anggenipun silaturahmi persaudaraan dawisipun keluarga ageng kasuka kalian keluarga ageng wonten padegahan Kedung Wungu RT 06 Desa Karanganyar, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Ngawi, Jawa Timur. Wonten dalu kadegahan alhamdulillah saged sowan nderekaken pahargyan panjenenganipun Bapak Setyo Budi Wiyono minangka kaur wonten Desa Karanganyar nggih. Estu nderek bunga kula sakonco kasukan ada saged nderek lelibur arupi syair saya selawat. Mugi suwan kula sakonco saged nuju krana lan dados kesainan wonten dalu kadenggahan ngantos sak lami-laminipun amin amin Allahumma amin. Ngaturaken syair kang salajengipun nun inggih koleksi saking kanca kasukan harga aturaken Handit wa Hanini katur kanca-kanca kasuka nada. Memang untuk Anda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
saking panitia dipun aturi pasugatan pramila nyuwun semeni sawetawis saperlu ngrahapi pasugatan rumiyin. Nggih ngaturaken ageng panuwun dhateng panjenenganipun keluarga ageng Bapak Setyo Budi ingkang sampun paring pasugatan. Estu mugi saged ndamel dadosaken kekuatan dhateng kala sakonca anggenipun paring lelipur wonten ing dalu katenggahan. Lajengaken nika syair kang salajengipun niki katuraken koleksi saking rebana modern Kasukanada. Katuraken ya ayuhan nabi lumantar audioson wahyu kang wijil saking Pandian Karanganyar. Estu motor sembah nuwun dhateng keluarga geng Wahyu Audio ugi kru video syuting kang sampun kerja bareng mugi saged dadosaken dokumentasi terbaik kagem keluarga ageng Bapak Setyo Budi wonten dalu katenggahan menika. Nggih monggo katuraken kanca-kanca Kasuka Nada. Memang untuk Anda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
Alhamdulillah. Syair ya ayah Nabi sampun katuraken mugi estu kanthi ajaan kita kadang-kadang selawat datang Kanjeng Nabi Muhammad, kita estu dados cinta ugi pikantuk syafaatipun wiwit ing donya ngantos dumuginipun akhirat semangke. Amin Allahumma amin. Awit napa kita sangat-sangat butuh pertolongan saking baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awit nawi ngandhalaken amal kula panjenengan niku mboten wonten napa-napane menawi mboten dipun tulungi kalih Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih. Awit napa nggih krumaosi kita niku kathah laline daripada emotipun nggih. Ngaten wis sampun dipun aturaken versi Padang Pasiran luantar Kasu Kanada ingkang mijil saking Pincol Karang Tengah Kabupaten Sragen Asri. Wonten dalu kadagahan nggih kagarap Arab ya digarap, Jawa nggih digawa katuraken nika kagem keluarga ageng wonten Kedung Wungu, Karanganyar Ngawi nggih niki malam tasyakuran anggenipun hamba kugati Bapak Setyo Budi nggih. Nika dalu menika siang wau sampun winusuda disang pinangaten kekalih Mbak Siti Aisyah kalian Mas Sigit Istianto. Alhamdulillah sampun pinaringan lancar rahayu wilujeng mugi keluarga ingkang dipun bina kedua mempelai saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Lajengaken syair salajengipun katuraken syair koleksi grup seni solo perbana modern Kasukanada katuraken uswatun hasanah katur kanca-kanca Kasuka nada Memang untuk Anda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
Rasa tresno kang sejati barengan berapi Hidung selawat Nabi yang semi sakjroning ati umatmu mengharapkan syafaat Anta samsun anta badrun ya Nabi Engkau bagai matahari Cahaya di atas cahaya Ya Habibi Ya Muhammad Ya Habibi Ya Muhammad Ya alhamdulillah sampun ngaturaken syair uswatun hasanah nika wonten pepiling pepingud datang kula panjenengan sami pilih kita gadai teladan nggih nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku estu salah satu manusia yang sempurna yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala nika dititah wonten donya menika supados dipun dados panutan dados umat panutanipun umat Islam wonten ing alam donya menika pramila boten klentuh nawi kita tansah estu anggenipun nderek-nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki pripun panitia niki nika tata caranipun boten wonten niku namung mangke pembacaan waosan ayat suci Al-Qur'an nggih mangke lajeng tausiah ngoten nggih niki dilajeng mawon kanca-kanca kasukan ada katuraken syair kang salajengipun ugi ngemutaken dhateng Mas Sigit dalasan Mbak Aisyah malam nanti malam akan menjadi malam yang sangat singkat bagi kalian berdua sebelum malam-malam yang kemarin dititeni mawon ngerti-ngerti kok esuk nggih awit saking napa niku nggih saking senenge wong loro niku nggih wong loro saking senenge berbahagia dadosipun satu malam terasa singkat sekali untuk malam nanti ya pokoknya aja kaget sesuk nek ngerti-ngerti kok esuk ngono nggih ya siap-siap mawon nggih monggo kanca-kanca dipun aturaken syair sikan kang sampun dipun siapaken kanca-kanca kasukan ada rindu Nabi katuraken wahyu audio ugi video syuting ingkang sampun meliput wonten dalu kalenggahan katur kanca-kanca kasuka nada Memang untuk Anda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi.
aturaken rindu Nabi. Lumantar kanca-kanca kasu Kanada wonten dalu katenggahan nggih nika sampun wancinipun jam tabuh sedasa pramila nika wonten tacacara wawasan ayat suci Al-Qur'an dan panjenenganipun Ade Mas Agus Nur Baihaqi wekdal kula aturaken sawetahipun nawi sampun siyaga katuraken